Ayo. Nomor aktif. Aktif ya. Sing ping biyen kae? Apa ya? Ya aku wis muni. Ayo njuk kirim nang sing sugeng bae. Monggo Lik, silir-silir. Nantang gerak panas Lik. Monggo Lik. Darin. Monggo. Monggo Lik, midorin monggo.
jalan ireng banget. Apik kok sampoan. Saingan karo sampo metal. Nah, bae. Tahu mama irung ya? Iki belum tahu ya? Hmm, eh.